Badane mati, carane berpikir karena pengaruh. Mati anune sebab terpengaruh. Anu niku napa? Ya wis pokoke pikiran dhewe lah. Loh, sampe niku aja sok bingungake generasi lho. Kudu disebutke sing terang-terangan anu niku napa? Ya manuke ora giras. Manuk niku napa? Kula mboten ngerti kula. Kudu sing cetha tenanan. Kalau sampean tidak bisa menjelaskan, berarti Anda melakukan pembodohan terhadap generasi Anda. Ayo Ben. Dimana aku kan meloho gedone pembodohan sing kabeh sing mirengke wis mudeng kok apa kon meloho ya. Ya ora iso, Mas. Aku sing jenenge etika sosial nang kene iki mau. Ya ora apa-apa wong. Lah nyatane kae. Aku ya apa? Hah? Aku ya apa? Napa? Heeh. Iku lho ya sampean sing ngetok sing ndendang bal ya sampean sing tanggung jawab. Ayo. Ngomong karo bulus ngene ya. Mubet terus. Mboten etika sosial niku napa cobi? Niku teng ilmu biologi. Gambar bagan manusia. Niku mergane napa? Wong-wong do ora guyu niku mergane nganggene bahasa Latin. Nah, contone umpamine vagina ngoten niku. Mboten wonten sing do guyu. Mergane mboten ngerti. Oh. Nek kula sebut tempe mesti guyu. Kacel mboten. Padahal iku artine padha. Padha tur kuwi penerangan. Bertanggung jawab pada publik ora kebodohan. Ayo. Dalam ilmu biologi saja ndak apa-apa, apalagi dalam pedalangan. Jos sepakat jajan. Ngono lho karepmu. Lah iya. Nggih. Nggih niki sing neling nang nggon saru-saru mboten napa-napa. Kuwi ora saru. Sing penting tidak mengkampanyekan perbuatan saru ngoten nah. Niku lanjut cobi nulis la ya saiki sing cetha ya wis gandeng ki poso dijrumusake ana papan kang sak nistra nistane kajaba manungsa iku iman becik tumindake satemene ku pahala kang tan ana pedhote wis ngalila sang Badranaya hang raja taji mantara Om Penangukut Pancandriya Ya Ti Dewa utama pamong ingkang para suci kelingan yen anakku rumah tajar suluk yo ngono ki mau
ngene ya Den. Bloko suto blak kuteng ora tedeng aling-aling. Jane aku iki banget kajudegan. Krana kagelan ngrasake kahanan. Rumangsaku negara saya suwe kok malah saya gonjang ganjing. Den. Sawangen wong cilik-cilik kae. Rumangsa uripe saben dina kok mung keprungu kabar sing ngwatirake. Wiwit kecamuk politik hamuk masa. Pisae kawula kelawan Gusti dendam politik masa lalu sing ora ana karampungane. Malah dadi aneh polahe para manungsa gampang murup, gampang nesu, gampang didudumbo. Tanpa deduga ninggal hukum lan undang-undang. Pirang-pirang keng prakara ora ana kerampungane iki piye Sang Prabu? Aku iki mongko sing menang mengkoni handika. Wiranging Pandhawa padha karo ngupuri wirangku uga. Kiai Semar Badaranaya. Ingsun nglenggana kabeh kedadian iki mung sebab krana kurang kasil nggone ingsun ngasta peperintahan Kiai sak sedhiyaku ora dadi sak cipta-ciptaku tanoleh karepku luhur nanging ngasor kang pinanggih isih kawimbuan gedhening pacoban ngamarta ketaman pacek klik ing samubarangi yen basa mun cari ngamarta ketaman multi krisis. Iya Kiai, aku wis mudeng. Krisis pemerintahan, krisis kepemimpinan politik, krisis kepemimpinan hukum, krisis kepemimpinan hankam, krisis lungguh ngadeg, krisis lapangan kerja, krisis kepemimpinan ekonomi, krisis alam, tegese alam bae ora nyanak karo manungsa. Lah iya. Iki disebabake apa, Kakang? Ngene ya, Den. Yen saka panalitiku, kedadian iki akibat saka sistem sing kok gawe cara nata negara ngamarta. Sistem kuwi cacaaning pranatan ya. Mongko yen tarasake wektu samengko sistemmu kuwi wis wiwit nedhake budaya. Mongko bangsa kok nganti koncatan budaya akibate bakal merosot mental akhlak lan moral. Kemerosotan mental akhlak lan moral iku dadi tandha tekaning alamat negara iki yen ditinggalan dioncati budaya padha karo anguk-anguk ana juranging kehancuran. Kakang Semar mangkono. Iya. Yen saka panalitimu kadadian kang mangkono iku mau disebabake saka apa Kiai? Disebabake saka tatanan lan sistem sing tak kandhake ngarep. Sing cenderung mung menjebak orang ke dalam belenggu formalitas. Formalitas artine resmi utawa pengakuan. Hambok bayi wingi sore durung duwe pengalaman, nanging kok duwe ijazah sarjana utawa titel sarjana. Ing kono wis bisa lungguh ngasta panguwasa lan wis bisa dadi pimpinan. Mongko akeh nadyan ora kabeh. Titel kasarjanan saiki lebih banyak melahirkan kenyataan semu. Tegese mung teori, praktekke nul besar. Malah yen aku mentolo ngucap, para sarjana saiki kalah karo lungguhing manuk tunggak utawa burung hantu. Burung hantu wae bisa nembus kegelapan malam, nanging gini yo, para sarjanaku kok durung bisa nembus kegelapan bangsa. Yo sebab mung tatanan.
tatanan mosaik ini lebih menghargai titel daripada kemampuan, lebih menghargai gaya daripada karya, lebih menghargai penampilan daripada kepribadian. Mula kedadiane den, harga diri ditentokake dening bab-bab sing bersifat material, kaya to duit, harta, bondo, lan sak pinunggalane. Mula akhire padha akeh sing berlomba-lomba golek sukses nganggo dalan gunakake materi utawa duit. Akibate menungso dadi rakus. Yo sabab rakus kuwi mau menungso wani nerak wirang, nerak pranatan, kaya to melakukan korupsi, maling, begal ngecu, ngerampok lan sak pinunggalane. Sing duwe panguwasa laut nyelundupake barang, sing duwe panguwasa alas mbabati kayu peteng, sing duwe panguwasa kraton nyolong reca, sing ngendang demen sidren. Lah iki makanya ngene iki ganep to ran. Lagi, iki lho akibatnya negara dipimpin dening manungsa sing ora budaya. Lah kuwi ra padha karo negara dipimpin dening wong kang kelangan semangat nasionalisme. Mongko wong sing kelangan semangat nasionalisme ora kok bermikir bangsa, sing dipikir mung nasib pribadine dhewe lan bersikap masa bodoh terhadap nasib rakyat lan negarane. Terus nggonku ngatasi piye kiai? Yen saka panemuku Gusti, kanggo ngudari permasalahan bangsa iki becik nganggo cara ya kepemimpinan spiritual. Titikane sing kepiye? Ateteken nawa prastiya. Nawa iku sanga, prastiya iku tekad utawa niat. Siji, hakikate aku dadi pemimpin iki satemene amanah saka Dat Kang Maha Suci. Loro, aku dadi pemimpin kudu bisa handayani tumrap kawulaku supaya luwih nggone nakyenake iman, akhlak kang luhur, sayuk rukun gotong royong, siap kerja keras, cerdas lan ikhlas. Telu, aku dadi pemimpin tansah teteken kejujuran sejati, nikelake amal saleh, terbuka dalam menerima perubahan, disiplin, luwes, santai, cerdas, rendah hati lan sabar. Papat, aku dadi pemimpin bisa ing ngarsa suntulada memberikan keteladanan, mampu mengilhami dan membangkitkan serta memberdayakan semua elemen utawa perangkat bangsa. 5. Aku dadi pemimpin bisa mempengaruhi bawahan lan rakyatku ora nganggo cara nggunakake materi utawa duit, nanging nganggo cara manunggalake rasa utawa iman lan kasih sayang. 6. Aku dadi pemimpin dudu pemimpin sing golek pangkat jabatan lan kekayaan pribadi, nanging pemimpin sing lebih berorientasi kepada cinta ilahi, menyayangi sesama dan selamat menyelamatkan. Cinta Gusti Jocengengesan. Dene ingkang angka 8, aku dadi pemimpin kudu mampu merekatkan seluruh komponen bangsa tanpa mbedak-mbedakake suku, agama, ras lan budaya. Kaneping kaping 9 den, aku dadi pemimpin kudu bertanggung jawab kepada kang hanyipta bumi lan sesamaning manungsa, ibadah tanpa pamrih
iku tondo tandane pemimpin spiritual den iya Semar kakekku Ndoro Bimopo kabeh tuturmu bener mung kuwi teori nanging sulit yen dilakonono den kesulitan bakal mbuka pangrungu lan pandulu nguripake ati dewasake jiwa kesulitan tansah ngelingake hamba marang panembae tundone anambah tikeling pahala. Apa wujuding pahala? Wujuding pahala Wahyu Tejo Maya Den. Dandya Bala Pandhawa. Yuk gumulung mangung sering soto Kurawa kan. Mbah. Kungke surukatit merot larut para ratu. Om Duen Sago Ngaprodi Pati Pratanyo Swatomo Patanyo Pagini Podo Lumayu Leng-leng Indriyo Mangu Mangungkung Kanduan Rimang Lirisa Tanpa Kami Mangku Yaku Tomo Jeroning meneng ana ning jeroning hening ana wisik ing kono ngosekake kelawan aku gene yo gegayuhan sing luhur kok mesti gedhe godane gene yo gegayuhan ingkang luhur kok mesti akeh pacobane pucukane kok nganggo laku rekoso laku perih ing ati Den sing bebayani jroning gayuh payu Tejo Maya iki ana sakwening bos-bos sing padha ngedum proyek malah nekake rejeki tumrap kono nanging tumrap para Pandhawa iki sampeyan padha karo ameng-ameng nyawa sebab den iki akeh sing ngembari Semar ya dikembari Prabu Kresna ya dikembari malah para Pandhawa ya dikembari sing ngembari sapa jenenge sapa omahe ngendi tuduhno aku sesaguh ngger gampang kuandane jroning gayuh wayu Tejo Maya jotok gacuk okol ya den nanging gunakno kae mau tembuke ngarep nganggo laku spiritual sumende mring pangwasaning jagat ya ngatonake semring sesama aja gawe rusak aja gawe serik iya mula den gandeng aku iki lurah ya tanggung jawab marang kawilujenganing para Pandhawa. Sapa sing arep gawe ringking Pandhawa kudu nglangkahi batange Semar wis dhisik. Gusti Prabu Kiai Semaropa Ndoro Harjun Kiai Semaropa Ndoro kembar apa Kiai? Apa Kiai? Sampeyan tak aturi mlebu jroning kuncung. Malindung ngono kene.
aku yo melu mlebu yen mangkono aku ngestokake paring iki Kyai Semar Badarana iki pamit-pamit Kyai mati jare kito. Nggon ngendi? Unta kakangku Janaka nakula sedhewe entuk mlebu. Bareng aku arep mlebu kok tok tolak. Apa peh gegeden? Gedhemu ki sepira to, Den? Jagat legane ngati. Yen aku wis niat mlebuake jroning kucung iki isih turah papan. Aku pengen nagi janji jarene ndika sago dadi betenge Kyai Semar. Jarene ora entuk kacuk apa ora kena perang ora kena nglarani sasomo. Sing udan ndika tak dawuhi perang sapa ora ana Den. Ndika mung arep tak sroya. Piye? Aku iki wis ana 40 dina ndudu. Aku pisah ranjang karo kanastren dhewek nen lunga. Lungane tanpa pamit ana ngendi ambo ora ngerti tulung golek ana. Kuwi bojone ora ngerti apa meneh aku ngerti lunganing kanastren. Sampeyan tak perintah aja kaya bocah cilik dadak tetekon. Midro ngangklang jagat titenane yen ana satriya utawa wong wadon ditutake gareng Petruk lan Bagong. Cetoh yen kuwi bojoku kanastren, ditilo perintahe Semar kakeku. Budhal kapan ora ketang colok lintang sambung sudo ing dalan. Budhal dina iki ya, Den. Nyatrang ning kalangjuan negara, oh. Perenjake ganter ngocake babon padha tarung. Pernangka perlambang Sang Prabu Kresna rawuh rene. Iya, Kyai. Ora basa karo ratu, Kyai. Basa ya jotosan ora basa ya jotosan. Lah ta. Tuwa-tuwa kok isih keras kaya ngono kuwi. Nah ora tak kerasi ora tuman. Udah dikerasi leda-ledi. Wah dupeh siaran nang Indosiar nyaron karudut.
Astagfirullahaladzim. Sajeke urip Wijaya Laras Klebon luyung ya kaya iki. Yagaku padake yagane Dartono Sodong. Ati sorot sisan mudiar kowe. Watake bojoku sawangen kae, kangmu kae. Sing tok alam dhewe. Sawangen kae padhemu. Ndelogok jaran tenan. Ya ora apa-apa Kakang, aku wis ngerti lagianmu. Kakang Semar kuwi yen arep duwe gawe adakane karo sapa wae ora basa. Basaku tampan ana, tak tampa Kyai. Pandhawa ora katon lo ing jagat jarene martuwi Kyai Semar ana ing klambi sireng. Jarene arep golek wahyu. Ya, golek wahyu. Jur sing mburining Pandhawa iki sapa? Ora ana liya kejaba luraing Pandhawa. Su Semar ki aku iki. Pandhawa mokal bisa entuk wahyu tanpa ditotake Semar Badaranaya. Ngono. Iya. Ya. Panjenengan wis duwe ati gedhe. Percaya ing diri amun ta Pandhawa bakal entuk wahyu. Iya. Jur, aku takon. Pawitamu apa kanggo nggayuh wahyu Tejamaya kuwi mau? Manunggaling jiwa raga sukma dalam satu orbit. Lho. Apa kuwi ra mudeng aku? Orbit dalam arti ilmiah yaiku perputaran planet jroning galaksi utawa tata surya. Nanging orbit dalam arti penalaran bisa diartekake sebagai kebersamaan menuju kesuksesan. Dene sing tak karepake kene yaiku manunggaling jiwa raga sukma kanthi kompak ora ana kemunafikan seiring sejalan menuju kesuksesan. Mangkono Kyai. Iya. Demi sapa Kyai Semar gayo wahyu? Demi bumi sak putuhe. Yen basa muncere demi bumi dan seluruh permukaannya. Alasane bumi kuwi pangejawan tah utawa wadake ngalah. Bumi sebagai kitab suci makro, kitab suci gedhe. Apa kang tinulis ing kitab suci ora beda karo kedadian ingkang ana bumi. Mangkono. Iya. Jur kuwi mau jlentreng jiwa raga lan sukma kaya mangkono. Iya. Jur ana ngendi dunung ing raga kang saknyatane? Dununge ngraga kang saknyatane amung ana ing pikiran. Sebab pikiran iku sing nglakokake raga, sing ngobahake raga. Raga sehat utawa rusak, slamet utawa ora slamet, utuh utawa cacat, kajen utawa hina, kabeh mau jalarane saka pikiran. Yen pikiran cerdas pinter dasar kawimbuan resik, mestine kudu bisa nglungguhake raga nodalan kang bener. Saiki dununging jiwa. Dununging jiwa kuwi ana pamisik. Pamisik duwe tugas dadi tukang kekandan, ya. Dadi tukang kekandan. Utawa tukang elek-elek. Ya tukang nuduhake lumantar wisik basa muncere feeling. Yen jiwa raga sukma bisa manunggal nyawiji, manfaate apa?
manfaate pikiran pinter ora bakal loncat saka hati nurani. Sebab sak nyatane saiki sakeh ya. Katelune kuwi asring pisah. Pikiran ngomong bener nanging atine ngapusi. Mula wicaksana marang pacoban iki. Tegese pacoban ya. Lan wicaksana. Pacoban iku ujian, ujian iku tantangan. Sedih, susah, ngelih, miskin, utang, musibah, pangalembono, lan panyacat, satemene kabeh kuwi mau klebu pacoban utawa ujiane le gawe urip. Contone, wah Semar kae tuwa-tuwa sinanding ras tiga. Ras ingkang sepisan beras. Ya. Ras ingkang sepisan waras wae aja beras. Alhamdulillah tuwa-tuwa pinaringan seger kewarasan adoh leloro adoh memolo. Kowe ingkang ras sepisan, ras ingkang kaping pindho beras. Alhamdulillah saya tuwa diparingi murah rejeki, ora kurang pangan. Nggonku dadi lurah jroning 3 taun iki lancar nggone panen. Mula rakyatku ayem tentrem sebab sugih beras. Ben taun wayangan dalange dalang larang. Perkara dhuwit ora kurang tekate jaluke si Kakang. Oh, gleling apa ora aku? Aning nek saka kaduan ngono ketoke wah. Dalange ora ndek-ndekan. Banjur ras ingkang ngangka telu manuke giras. Nadyan sugih beras, nadyan jaketok lair waras, nang nek manuke ora giras. Ora wuruk ditepangi karo mbok wedok. Angger manuke giras ngono saben bengi bojoku tak gilas. Nganti tele-tele kae. Kuwi mau pengalembono, pengalembono layen panyacat. Semar kae laris ning jane kuwi mung bejo. Semar laris kuwi sebab duwe bojo kanastren upa bojone dudu kanastren kuwi tak kira ora laris. Semar kuwi ana apane to? Semar kae iki opo to Semar kae ana apane? Sabetane yo elek. Monggo saurunge aku duwe bojo kanastren iki omahku wis telu harta puloro. Tumpakanku sedan ijo kae yangku selawe. Lah kok mung pamer ning wong jenenge kepemimpinan spiritual ngono kuwi mau tinampa kanthi lila lan legawa mengko bukti kang bakal nyatakake umum sing bakal nekseni upama wong-wong kuwi do bodhone dhuwit kuwi ora goblok. Dhuwit kuwi bisa ngarani endi sing elek endi sing ora elek, endi sing ngisi lan endi sing gabuk. Lah iki nang kene iki. Mula bab iki tak tampa kanthi senenging penggalih. Lah terus bab ateteken pengati-ati saiki iki akeh penjahat ya. Akeh penjahat sing bertopeng nanging sing luwih berbahaya yen ana penjahat yang bertopeng kebaikan. Ketoke kanca nanging jegal, ketoke ngrewangi blenggrogoti. Contone, kowe dhewe Kresna. Lho, aku ngopo kowe kuwi Dewa Guru? Damplakan medhun malih Kresna ya. Oh.
iki diwoguran jajal lurah ing Glawan kowe. Aku mbok anggap penteng ning sing mburiku. Bos pengebur gas. Anggepmu apa? Yen ana kanan kaya ngene iki aku sing ora nrimake kok pengen munggah ana kayuwangan alang-alang kumiter bakal gugat ana ngarsaning Hyang Padha Guru. Gugat ana ngarsaning Hyang Padha Wenang ya kaki Sang Hyang Wenang. Guru iki karepe piye kudu nampa pengadilan. Tan samar pamoring soksemo sinoksmo yunah ya ing ngasepi sinimpen telenging kelabu pambukaning rono ong tarlen pindo pesating supeno sumusupe ngrasa jati ungung. Oh kuncung tinampelan asta ing cipta mung deni arsa manunggalake pancandriya talyan ingkang cilik tomohong Den Yarso Mikrot Mingkah oneng kayuangan ngundarandir Bawono Milo Kiai Semar Bodronoyo Hanggung dinyangeningaken Cipta rasa budilan karso Nanging ngiling-ngiling nalika samono kagubel godho kang katemben tumeka nenggih pakartining Bathara Guru Warsa Kyai Semar Bodronoyo nadyan mawula wali Kyai Semar Bodronoyo tan pegat ing kaprayitnan Amang suli samadi yagal Amang suli samadi yagal nalongso anutuh diri mambeng ngempet nahan ewadene paripeksa datan bisa kapambeng merucut ajine Kyai Semar Bodronoyo entuk entutku metu. Ah, nah wong sing ora ngerti iki darane entut lumrah. Ning satemene iki entut-entut pusaka mula kempling. Aku ya gumun kok sing gawe wayang kok ngerti gambar entut kaya ngono. Ora kelakuan entus apa ana. Ya. Mbok menokan risarana entut sing dianggep sepele iki mau bisa mudhari prakara entut gula wonten jauh. Gula wonten jauh. Ambune nak udu bilah mindalik.
iso mbatalke wudu. Jan. Aku tahu keringan ngentut katut saampase yo ngene iki, Mas. Aja dikendangi. Iki ngetutke panembung. Jenenge seni iki kaya ngene iki. Penembung kok panembung. Apa kuwi bahasa Indonesia ya, Bro? Oh. Panembang. Panembung. Ayo ribuan. Dek, sabar. Alhamdulillah. Bojoku ngger, ana apa, Mas? How are you? I am fine. Okay, alhamdulillah. Malhobar bi ana hadzal laili, syukron hadiran bi idnillah. Bikodratilahi ta'ala fi sihati wal afiyah. This is very good. Okay. Mas, what? I want to kiss you. Oh, please, please. Lambemu kaya sekop pesen. Arep limbuan on dadak. Nah. Kirantine sampean mengko merono. Aku tak merono sik. Mas, tampanono. Lampune patenono sik, aku tak joget. Lampune mateni sik. Heeh, ayo. Limbu joget jaipong. Yo! Seru. Astagfirullahaladzim. Ayo wong jarene ngaku budaya. Polahe kaya gudel dagangi. Ning ngene lho Kang Mas. Apa, Dek? Seorang perempuan itu berupaya sedapat mungkin untuk bisa memuaskan keinginan suami. Ah, dadi hukume niku wajib. Gunungane lunga. Ah, jenengan rak dimaju mriki panjepane. Ah, dadi men rada cedhak. Nah, ngene iki apik. Maju meneh. Ora apa-apa. Ah, wis kowe mlumah. Mlumah ngene.
sampean siap? Ini apa? Ini. I am always ready for you, my suami. Oh yes, I know. Ngadong dawuh, Mas. Lah iki tak kandhane iki dina Fitri. Nggih. Bodho. Rembugan iki sing apik-apik aja sing saru-saru. Kaya ngono iki mau tanggep apik wong sebab kowe bojoku arep nganggo gaya mlumah, gaya miring. Wong wis resmi dadi bojoku no problem. Lah nggih. Nah iya. Ya kebeneran bengi iki awake dhewe tinimbalan kelawan ketua pepadi ing Jakarta. Nggih. Pepadi DKI anakku Rohmat Hadi Wijaya. Nggih. Bebarengan kelawan Siro adikku si Gentrontus. Ujupe kinen anglipur sedulur ing glawan lan sak anterone. Dadi iki anakku Rohmat Hadi Wijaya iki Donoroso. Ya ta, bodho iki biasane sapa? Yang kayak cah cili-cili ngono jenenge apa ya? Fitrah. Fakir miskin. Iki fitrah ora wujud duit nanging fitrah wujud rasa gelaring budaya. Nggih. Iki wis taunan anggere wis taun pisan mesti wayangan. Dalange ora tau ngliya, mesti yo aku terus denene mempunyai apa filsafat lari sumber mesti bakal ketiwasan. Ngaten. Heeh. Mula ya pas bengi iki awake dhewe suwan rene pas dina Fitri. Maaf lahir batin lan keluarga agung mligine keluarga Rohmat Hadi Wijaya lan Pak Lurah Rois lan para sedulur ing desa Glawan waradin kabeh sing padha rawuh rene. Nggih. Heeh. Ini kan dina Fitri, ning kula niki ajeng ngawontenaken kritik pribadi terhadap wabil khusus umat Islam. Aja kengguh marang unen-unen kalamon dina Idul Fitri niku dina kemenangan, Mas. Oh ngono. Nggih. Sebab mangke nek menungsa niki rumangsa diri bar poso sesasi nutuk terus dheweke ngaku kemenangan mengko gampang dikalahke karo sang panggoda, sang sparring partner yaiku setane rajim. Oh oh oh. Sebab miturut ilmu ingkang kula dapet menika puasa yang kemarin itu ada aplikasi utawa wonten tindak lanjute, Kang Mas. Oh, ngaten. Nitenane puasa niku ketrima napa mboten? Niku kalamon bubar tanggal 1 Sawal ngantos dumugi tanggal 30 Rajab masuk bulan Ramadan tahun depan. Yen kelakuane saya apik niku berarti puasane kanggo. Nanging nek akhlake saya elek niku puasane amalun mardudah. Tegese puasane entuke mung lapar haus dan dahaga. Nggih, sepindah menika angga ingkang kaping kalihipun wong puasa niku mboten usah ndadak kanggo gawe pamer-pameran sebab sasaranipun orang puasa meniku adalah perintahe a'udzubillahi minas syaitonir rajim menika ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikum musiyam tegesipun diperintahkan marang sliramu tumrape tiang-tiang ingkang iman, Mas. Oh iya. Wonten ayat menika kenging menapa kok mboten ya ayyuhalladzina islamu utawi ya ayyuhalladzina aslamu utawi ya ayyuhanas. Sebab aplikasi tiang iman kalian tiang Islam niku beda. Nek wong Islam niku ketok kasat mripat, ya. Nanging nek wong iman niku mboten kasat mripat. Ya. Contohipun aku mboten mboten nuduh panjenengan mboten nuduh kula ngaten kula mboten batin dumuk sinten-sinten sebab membicarakan kejelekan orang lain sama halnya dengan memakan bangkai nah menika ngeracuni awake dhewe lha nggih kula niku mboten ate kula niku sampean teng pundi-pundi niku dilok-lokke kali kanca sampean kula tetep mbelani saestu. Sebab saya elek-eleke dalang tetep ana keluwiane, sapi-api ing dalang mesti ana kekurangane. Cetha, turu kowe ya tak akone sedulur Sinarawati. Nggih. Wong kowe ditelpon bojoku ya iso nutupi aku. Mboten ding niku guyon, mboten ate.
Mas Joko niku saestu tiyang ingkang alim saestu kula ndedonga mugi-mugi panjenengan tetep dados guru pesisir. Amin. Ngaten lho Mas. Nek wong beriman niku mesti Islam. Ya. Tapi yen Islam belum tentu iman. Contohnipun nek uyah mesti asin, nek sing asin durung tentu uyah. Iya. Contohnipun keringet, upil. Niku asin ning dudu uyah. Banyu segara. Lha nggih banyu segara. Uyuh. Napa? Munate nyicipi jenengan. Jarene sing ngendangi gawe tamba kok. Leres. Menawi orang zaman dahulu kula niki mboten ngertos nggih. Wong biyen iki obate kok sederhana-sederhana banget. Ning ya penyakite dilalah niku do minggat ngoten. Biyen niku nek kepacul sikile zaman kula ngarit. Niku bapak kula wel boke nang tretong, mak bles ngoten niku, malah esuke garing. Heeh. Lah nek wong saiki dadak engko kena virus tetanus dan sebagainya. Heeh. Nggih, ngeten mawon Mas Petet Bodon. Wong puasa niku sing penting kuat, ora kudu puasa fardu kaya wong Islam. Pedet gampangane kanggo wong bodhone, wong kewan wae nek arep ana perlu, arep ningkatke kelas mesti puasa. Contohnya ayam. Ya. Ajeng neteske ndok niku selikur dina angrem. Ah. Uler arep dadi kupu, dadi entung dhisik. Ah. Ulo arep ngenomke ganti kulit alias njelung sumi alias poso sih ilangke. Lah puasa niku kangge wong biasa, wong khusus lan khususon bil khusus. Menggah tiga-tiganipun mboten perlu dadak kula andharaken. Mangke ajeng badhe ngrasa dhewe-dhewe. Bali orang beriman itu dianggap tahu nilai, tahu etika dan estetika keagamaan dan estetika sosial. Betul. Niko pramilo puasa itu adalah amalan khusus. Yang ketiga, orang beriman itu ora bisa ditonton dari ciri fisik. Wong salat, kaji, zakat ora iso. Nganggo jenggot ke jari wong Islam. Kamu kono sing nganggo jenggot ora nganggo kumis, kuwi dudu wong Islam nggih enten. Contone wedhus. Nganggo kumis orang nganggo jenggot ya dudu wong Islam, contone lele, kucing, kucing barang niku. Pramila ingkang mekaten, aplikasi keimanan utawi aplikasi kenaikan pangkat orang Islam menuju ke iman, iman kemudian menuju ke mukhlis, mukhlis menuju ke muttaqin adalah tingkat yang paling tinggi. Niku mbok menawi disesuaikan anut kadewasane dhewe-dhewe. Mboten kenging kok dipeksa, ora ana agama peksaan, tetapi aplikasi daripada puasa adalah tindakan yang baik, baik bagi diri sendiri, baik bagi Allah maupun baik bagi masyarakat. Ngaten Kang Mas. Mula bojoku sok meksa aku kudu poso. Ning aku wingi dialem poso sewengi poso sasi tutuk. Mboten nate batal. Ora ana bolonge. Nek ora tahu batal berarti ora poso sampean. Sebab batal niku dhek wong sing puasa e. Lah iya. Sampeyan batal iki ya nang maghrib kae kok ya. Oh. Tegese wis wajire buka. Kowe ngerti aku kok kuat puasa? Lah pripun? Aku meguru kali sinten? Karo Kiai Saimin. Kiai Saimin niku sinten? Kampil, Mas. Jenengan puasa nak pun sahur niku dahar sing tuwuh bar niku salat. Bas sampun salat jeng Fatihah. Bibar Fatihah, bismillah niating sum kuat puasa ngebleng. Bar niku terus ngombe obat tidur rong lintir. Kadang kala ngislek anu kleru penerjemahan, kleru tafsir. Nah, tidurnya orang puasa adalah ibadah niku mboten tidur turu micak niku mboten. Nanging tidur dalam arti kata ngempet hawa nafsu. Oh. Senajan kuwi akeh panganan nyatane menurut aturan kesepakatan agama kang dirasuk niku mboten angsal sadurunge beduk maghrib. Menika ngaten. Ning yana jarine ora poso ora apa-apa waton gelem makane wong miskin. Kinten kula ngaten, tidak puasanya karena apa? Ya karena pekerja berat memikir. Nggih, terus. Terus dijoli ngundang wong miskin cacah piro terus
dijoli kuwi makane jroning sesasi. Ukurane pun ngaten, Mas. Yeah. Kalau orang itu puasa itu namanya terpaksa atau darurat. Nah. Darurat niku ukurannya ngaten. Kalau tidak makan maka orang itu akan mati. Nah. Contohnya nek kowe dipaksa poso wong kowe arep mati. Nah. Ukurannya niku. Lah ya mongko mati kuwi ana pirang-pirang ngoten ora teges mati lan nyawane. Nggih, contohne mati carane berpikir karena pengaruh mati anune sebab terpengaruh. Anu niku napa? Ya wis pokoke pikiran dhewe lah. Loh, sampe niku aja sok bingungake generasi lho. Kudu disebutke sing terang-terangan anu niku napa? Ya manuke ora giras. Manuk niku napa? Kula mboten ngerti kula. Kudu sing cetha tenanan. Kalau sampean tidak bisa menjelaskan, berarti Anda melakukan pembodohan terhadap generasi Anda. Ayo ben. Dimana aku kan meloho gitu nek pembodohan asing kabeh sing mirengke wis mudeng kok apa kon meloho ya. Ya ora iso, Mas. Aku sing jenenge etika sosial nang kene iki mau. Ya ora apa-apa wong. Lah nyatane kae. Aku ya apa? Hah? Aku ya apa? Napa? Heeh. Iku lho ya sampean sing ngetok sing ndendang bal ya sampean sing tanggung jawab. Ayo. Ngomong karo bulus ini ya. Mubet terus. Mboten etika sosial niku napa cobi? Niku teng ilmu biologi. Gambar bagan manusia. Niku mergane napa? Wong-wong do ora guyu niku mergane nganggene bahasa Latin. Nah, contone umpamine vagina ngoten niku. Mboten wonten sing do guyu. Mergane mboten ngerti. Oh. Nek kula sebut tempe mesti guyu. Kacel mboten. Padahal iku artine padha. Padha tur kuwi penerangan. Nggih. Bertanggung jawab pada publik ora kembodong. Nggih. Ayo. Di dalam ilmu biologi saja ndak apa-apa, apalagi dalam pedalangan. Nah. Jo sepakat jajan. Ngono lho karepmu. Lah iya. Nggih. Nggih, niki sing neling nang nggon saru-saru mboten napa-napa. Kuwi ora saru. Sing penting tidak mengkampanyekan perbuatan saru. Nah, ngoten niku. Lanjut, cobi. Nah, nulis. Lah ya saiki sing cetha ya wis gandeng ki poso, wis diarep-arep iki ana campur sari komplit. Nggih. Ayo, saya ngaturake sugeng riyadise. Nggih. Ya, monggo. Ya, Nurana maju sik. Ya, tutup. Tok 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 tok. Sugeng dalu Mbak Nur. Sugeng dalu. Terus niki kula sing ngundang sinten?